Wis katur ya. Wah, iki lho no enek surat sak semene kae nok kowe ya. Heeh. Sik, 2 1 ah. Dari kepala desa Kecamatan Baron, kepala kepala desa Baron. Ah, saking warga dusun Nanggungan, Desa Baron, gendingipun Podang Kuning. Pak Dalang ingkang nyekar Mbak Elisa. Saking warga dusun endi iki? Lobeser, enten to Lobeser? Lobeser Timur, Lobeser Barat, Desa Baron, gendingipun Minggal Katresnan, Mas Dalang. Saking warga dusun Wates, Desa Baron, gendingipun Gelang Alit Banyuwanginan. Ya. Saking warga dusun Padasan. Oh iya. Desa Baron, gendingipun Kembang Jagung. Ya. Saking warga dusun Baron Timur, Desa Baron, gendingipun Setya Tuhu. Wis jejer-jejer kene enak ya. Ya. Ya, ah. Ya, iki Mbak Yuku Elisa kon jumeneng ya, no. Ya nggo mecah sepining swasana perahu layar, no. Perahu layar sak rambahan wae. Oh iya, Nggo mecah sepining swasana. Oh ngono. Monggo Mbak Yuku Elisa jumeneng ngancani Kang Rayi. Heeh. Wonten ing sasana budaya pepanggungan coba kaya ngapa perahu layar. Ah. Hey. Syukur alhamdulillah saged kepanggih malih, ketemu lagi dengan Mbak Yulo, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Nggih, ngaturaken syukur alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah swidak seneng banget saged kepanggih Mas Akbar Syahalam. Wah, iso kucruk dadak lho iki kayaknya. Wah, dipisanan apa iso beker-beker ngaten, Pak. Ampun kok beker-beker apa iki, matur saopo anane kok beker-beker. Maksudipun kula mboten kulino dengan apa ya? Intonasi bahasa panjenengan, Mbak Yu. Oh, ya enggak biasa. Iki carane intonasinya amarga disesuaikan kondisi. Oh, gitu ya. Oh, nek ning nggon Jembar, iya omongnya kudu sing ombo. Gitu, kalau misal ada tempat-tempat khusus, misalnya nggon pegunungan ada kan antara rumah karo rumah, nggone rada ciut. Ciut ciut. Yo aja gede-gede. Aja. Aja gede-gede. Aja ombo-ombo. Gede-gede ya. Iya. Oke, macane Yulimbo derek gulang tepang gladiwano. Derek tepang gladiwano. Ya, gladiwano. Oh. Aja ndelok usia ya. Awak dhewe iki aja kok senior junior apa kepiye-kepiye ya. Oh, mboten nggih. Aku nggak suka lah kayak gitu ya. Oh, gitu. Tapi panjenengan kan secara umur lebih senior dari saya. Ya. Kalau mboten wonten salahe, saya menghormati panjenengan. Ya aja no. Kamu kan dulu arep ngomong aku tua gitu kan. Mboten, masih muda. Enggak lah aku. Maksudnya tuh awak dhewe ki setoro aja gitu. Iya. Anu, jadi kula nganggep jenengan itu seperti seleting gitu ya, Mbak? Iya, nggak ada kayak gitu. Aja dianggap kacek. piro gitu ya. Diangetin aja. Nek awak dhewe tuku ning pasar itu diangetin aja. Ya Tahu ngerti. kan kayak gitu. Jadi pasti aja gitu. Iya. Nah, jangan ada jarak di antara kita, Pak. Iya, oke. Wah, kula gini, gini, Mbak Elisa, niki serius serius. Niki saya menerima laporan Laporan apa? Dari duka nggih, teman panjenengan apa rekan panjenengan duka rumahnya daerah Solo atau Boyolali gitu. Pas kita pentas di Siapa itu? Semarang, Semarang Oke. di Bandungan. Yang banyak angin itu. Iya, yang dingin, nah, itu. yang dingin Oke, itu, masih ingat itu aku. Panjenengan itu cerita ke orang itu cerita ke saya. Heeh, orang itu, panjenengan jarine cerita ke orang itu gini, Apa? "Mas Akbar itu anu loh, orangnya barai anu nyungkani. Jadi saya nggak bisa kurang los sama Mas Akbar," gitu. Pak, itu tumbak cucukan banget. Nggak pernah aku singkat-singkat kayak gitu. Oh, nggak pernah. Sebenarnya aku tuh ya langsung ya, aku tuh orangnya sangat eye catching kalau melihat dalang ganteng. Apa telek kucing? Eye catching. Eye catching itu. Gampang menangkap sebuah sinyal-sinyal kegantengan. Ini jujur nih ya, ini kayak apa sih, ngomong jujur aku. Soalnya dalang-dalang itu tuh emang kalau melihat dalang ya, ini di mata sinden ya, sebagai Iya. cewek sinden gitu yang ya nggak jelek-jelek amat gitu ya. Walaupun kalau pakai daster ya tetap wagu gitu ya. Oh, iya. Tapi kalau kita tuh ngelihat sinden tuh dari samping. Jadi kalau dalang tuh kelihatan ganteng, itu dari samping. Oh. Kalau kelihatan hidungnya itu tuh agak mancung gitu, kecil gitu, kita langsung terpesona. Wah. Berarti tidak dipungkiri dari sore tadi Mbak Elisa ngematne hidung saya. Ya jelas lah. Gitu. Itu udah aku jujur aja itu. Aku emang ada beberapa dalang di Indonesia yang aku emang lihatnya tuh dari face gitu langsung. Wah, aku tadi nggak akan sungkan. Akan aku kejar kamu sampai kapanpun. Iya. Ya. Baik. Oh, ini loh, Mbak Elisa, gini loh. Apa? Kula ini panjenengan lem ganteng, panjenengan lem bagus. Ngaten iki nek pas teng panggung, pas wedakan, pas kesorot lampu, jenengan kudu nilikine kula pas bar tangi turu jam 6 isuk ngaten niku. Pas jan wis ora karu-karuan, Mbak. Emang beda ya? Ya beda dong. Bedanya gimana? Ya kalau nggak pakai dalang kan itu kan panggah seperti orang biasa. Ya sama aja, aku kalau nggak pakai bagusan aja, cuman dasteran terus aul-aul keriting gitu, aku juga ingusan kok. Jadi emang cewek sama cowok itu emang cantiknya, cakepnya itu emang yang habis bangun tidur kayak gitu. Oh, malah gitu ya. Iya, katanya kayak gitu. Jadi gimana? Iya. Kok gimana? Iya, Kak. Maksudnya tuh ya apa ya namanya? Kita observasi dulu kan, gitu kan. Tapi gini loh, Mbak Elisa, saya itu memandang panjenengan gitu nggih. Apa? Kadang-kadang batin Mbak Elisa niku wah sekolahnya tinggi sampai katanya denger-denger S3 gitu itu, tapi belum memprioritaskan tentang menikah. Gitu itu malah cowok-cowok itu mau deketin itu malah takut loh, Mbak Elisa. Oh gitu. Iya, oh ini anu ini apa itu value-nya tinggi. Ini Mbak Elisa ini anu malah wedi dhewe. Wong lanang arep nyedeki Mbak Elisa ini malah wedi dhewe. Kenapa insecure? Insecure karena nggih bagaimana ya, cewek karir, cewek mandiri, bisa sekolah sampai S3. No. Jangan kepikiran soal apa yang ada di casing. Kayaknya aku apa bisa cari duit sendiri, bisa pendidikan yang lain-lain. Sebenarnya aku ini hanyalah wanita yang terbuang. Iya, maksudnya Cewek sampai umur 30 tahun itu nek misalnya nganti ora carane rong nikah ono apa-apa. Itu kok ora kok mergo DN ki apa namanya punya value yang tinggi, enggak. Kadang-kadang juga karena pacaran terlalu lama terus akhirnya terpisah karena kebosanan atau apapun. Jadi terbuang, tersakitin gitu. Jadi orang-orang kayak gitu butuh diopenin. Iya. Butuh dikukup ya, butuh di Apa kok dikukup ya, apa itu? Kukup ya, oh, bahasa Jawa kukup ya. Oh, iya. Ya, itu. Pokoknya harus dikukup atau digandeng gitu. Itu. Jadi ojo kok delok aku soro casing, lihat tuh secara dalam ketulusan hati. Ya gitu. Sinden cerdase kaya ngene iki lho, luar biasa. Tapi jujur kula kalih panjenengan ini ketok akrab ngene iki nggih teng panggung upama kula wonten ning kafe nggih mamane, maksudnya warung kopi atau kafe gitu. Mamane kok enek aku karo Mbak Elisa tok. Aku nggih mesti ceplak ora iso omong lho, Mbak. Emang gitu? Iya. Ya dibuktiin besok. Kan besok kita lagi. Lali beneran. Kan besok isih pentas bareng. Ya pentas bareng. Kowe kok ora nawari aku kon ning omahmu apa piye, mbok wedangi terus kita nongkrong bareng. Besok malam kan sama aku juga ah. Iya. Ya, untuk bahasa Kita masih ada, nanti masih ada boboknya kan pagi. Nanti masih ada siang, masih ada sore. Kamu mau nongkrong jam berapa deh? Ayo. Ya, kalau nongkrong itu bisa sore sebelum pentas. Iya. Tapi kan yang terpenting itu istirahat. Iya, nggak apa-apa, istirahat dulu, capeknya hilang, ya kan? Kamu mau tak ampirin apa kamu ngampirin aku? Gini loh, Mbak, gini loh, Mbak. Atau udah poin aja, zaman sekarang itu nggak usah basa-basi banget. Aku nek omong rusuh, omong tentang cewek, omong tentang pernikahan ning dhuwur panggung apa nang dalang acara pernikahan ngono koyo yo yo oh. Tapi nek aduh ditenani karo wong wedok ini ndrudeg lho aku. Coba, coba ndredeg kayak apa? Pegang aja tanganku. Gimana? Nggak ndredeg kan? Ya, ada yang bawah ndredeg. Nggak apa-apa, besok kita nongkrong. Tapi aku pesen satu. Pesennya apa? Parfummu jangan ini ya. Jangan kok parfumnya iki toh. Eh. Itu buat busah nyamuk digeber. Ya, mau ini buat parfum kan? Bukan, Pak. Oke. Bukan. Itu buat anu apa itu, nyemprot nyemprot penyimping gitu loh, kalau salah ambil. Tapi nggak apa-apa, malah mirip kok, aku suka kok. Kadang-kadang kalau parfumnya itu apa pakai apa namanya pengharum pakaian nggak apa-apa kok. Yang penting kita hidup ngirit aja, sederhana aja. Oh gitu ya, Mbak Elisa. Terima kasih. Salam-salam dulu mungkin. Ya, maaf ya, ini kok pembicaraan sama teman. Oh, iya. Ngapunten sanget, nggih. Ya, ingkang bagus kula nderek mangayu bagyo seneng remen sanget lan nyawa tamu-tamu panjenengan sedoyo ingkang rawuh menika sugeng midhangetaken, sugeng hamere pagelan lan ringgit wacucol dalu menika sedoyo tumblek-blek wonten lapangan Deso Baron. Baron ya. Yes. Kok tumplek blek iki blek kerupuk kok piye? Ya, saking kebakipun ya. Ya, mugi-mugi sedoyo ingkang rawuh binaringan kesehatan, kasarasan, Amin. binaringan rejeki ingkang lumintu. Amin. Anak putunipun binaringan sukses sedoyo. Amin. Ya, sing kagungan pedamelan menapa peda Allah. Alah. Pedamelan. Pedamelan. Melan. Profesi. Profesi pedamelan menapa kemawon pedogong, petani. Ya. Pedogong itu apa pedogong itu? Pedogong. Pedagang bakul kan aja. Oh, Bakul. bakul. Bakul bukan, bakul itu yang buat nasi itu bukan? Ya, iya. Nasi itu namanya Bakul, bakul. Ini beda lagi. Wakul itu Ah, gitu aja. Kamu kan besok sama aku lagi. Ya. Besok sebelum pentas sama aku, saya anu apa itu? Apa Kursus. itu? Kursus. Ajari bahasa Jawa. Empat mata di rumah saya. Ya. Ya. Aku nek mau ngakeh grogi. Berarti sesuk ya. Iya. Beneran ya, Ayong? Yo, apa? Kuwi apa kuwi aku? Habis itu kita beli telur gulung. Telur guyung. Nah, iya. Didoakan yang belum menemukan jodoh. Oh iya, itu yang penting. Mugi-mugi engkang meteng loh. Dia menemukan jodoh dulu dong. Ya, yang penting jodohnya. Jodoh itu lebih penting daripada bojo. Ya. Begitu ya? Beda ya? Eh, beda. Bedanya? Kalau bojo itu gampang carinya. Sesuk jam 3 kowe tak bojo iso. Tapi ora mesti kowe iso dadi jodohku kan gitu. Jadi sing penting entuk jodone, mergo nek entuk jodone iso siji selawase. Amin. Ya. Nek mendoakan jodoh padha karo sampeyan itu mendoakan dirimu sendiri sama mendoakan aku loh, Mbak. Kan sama-sama belum punya jodoh gitu loh. Emang bisa mendoakan diri sendiri? Lah, bisa. Aku mendoakan kamu, kamu doain aku dong. Iya. Suwe-suwe aja. Rumangsaku kok. Ayo guyon karo tetembangan mlaku, sama Mbak. Tetembangan menika kathah pamundutan. Nah, ini saya jejer-jejer ini. Iya, oke. Ingkang pundi rumiyin? Sik, sik, ini ada satu yang belum saya baca. Monggo diwaca rumiyin. Dari Paguyuban Kepala Desa. Ngomongnya biasa. Biasa, sekecamatan Daron mewakili warga sekecamatan Daron ngaturaken matur nuwun kagem Bapak Haji Edi Santoso. Oke, sembah nuwun. Sarjana Pendidikan DPRD Kabupaten Nganjuk, dapil atas partisipan. Pastinya. Aku malah melu-melu. Ribet, Mbak. Sebagai sponsor tunggal dalam hiburan wayang kulit. Matur nuwun kepada Pak Camat Baron, panitia PHBN. Terus ini matur nuwun kepada seluruh warga Kecamatan Baron yang guyub rukun untuk Baron yang lebih sukses. Nyuwun gending Caping Gunung. Ya. TTD Ketua Paguyuban Gares Kecamatan Baron. Ya. Yang mana dulu nih? Caping Gunung bisa? Boleh. Bowo ya. Bowo, oke. Anu sing genjeleng Vektor to. Digenjeleng, genjeleng, genjeleng Caping Gunung. Dijengleng. Dijengleng. Siapa? Yang jengleng siapa? Ini penabuh saya ada yang jogetnya menarik. Oh, namanya? Mas Victor Zedian. Victor. Victor. Victor itu kemenangan. Kemenangan, tapi enggak menang belas sih bisa. Terus gini gini, maju maju. Boleh, ayo ke sini. Ayo ke sini, sayang. Ah. Ya. Ayo, jadi telur dulu. Tor, nyamuk Tor. Oh, mati ya gitu. Tor. Ya ampun. Melompat. Ya. Hello. How are you? Aduh, aduh. Dipegang ini dulu. Pegang ini dulu dong. Disapa Mbak Elisa. What's your name? My name is Victor. Victor. Okay, where are you from? I'm from Magetan. Magetan. Yeah. Oh, Bisa bahasa Inggris apa ini? Beautiful Magetan. What the famous food of Magetan? Bekicot. Bekicot. Warung bekicot Magetan. Laku-laku rakatoan. Jadi lagu apa ndak tahu roh aku kan. Meli. Oh iya. Oke, so ini ada apa ya? Ada dawuh ya dari Mr. Sutradara. Iya, betul. Jadi Mas Victor diminta untuk jenggleng. Oh, saya ingin menjengleng Anda. Apa bisa kamu jenggleng aku? Ya, delok situasi. Apa gitu? Ya, digaduk-gaduk kan. Nyampe ya. Ah, insya Allah. Oke, kita coba. Nek ra nyampe ya sambung paralon. Ah. Enggak. Lanjut, lanjut. Ayo. Aku kan udah mangap loh. Iya ya. Terus mangap. Iya. Iya. Eh, urung, urung. Aduh, dia atraktif sekali ya, agresif. Iya. Umur segitu lucu-lucunya. Lucu-lucunya. Wow, Gimana rasanya, Mbak Elisa? Enak banget. Wah. Tapi aku ini yang namanya yang pertama tuh emang selalu kayak gitu, masih Oh, gitu. semangat. Nah, itu butuh konsistensi. Nah, kan capek gunung ono berapa lari gitu. Bar, Banyak kan. Banyak. Nanti bisa lemes apa tetep enak. Itu kan dilihat dulu. Tapi jenggelengan pertama enak ya. Enak. Mari makanan favoritnya bekicot. Iya. Ya ampun, rambutnya. Kayak bekicot. Yuk. Aku kayak tau ora bekicot saya rambutnya. Ah. Maksudnya keteblan rambut nek masak. Oh, ya apa? Yo, lanjut, Mbak El. Yen memajang ambang karo Oh. jana. Awas. Hai. Tuh, apa aku bilang? Kenapa, Yang Mbak El? pertama enak, sing kepindho merujut. Durung tante, durung tante. Ya. Kok nggak muni? Vektor anggar ping pindho kok ngene ya? Ah. Kedua kalinya kok nggak bisa? Kecewa aku, kecewa aku. Kamu jangan mengecewakan mbak saya loh. Mau lo penak, koyo mau aku pengen sing koyo mau ku angel tuh. Ya, biasanya kalau dua kali itu udah lemas. Tapi dulu. Iya. Harus butuh jamu dulu ini. Oh iya, jamunya apa biasanya? Ah, endok cecak. Oh, jenggleng kedua kok iso makrok. Jajal ketiga kayak apa jajal? Coba. Coba coba kayak apa? Tambah lemes. Lho, kayak Orang mau tinju. tinju. Coba tatap mata saya. Tatap mata saya. Oke, maju dikit. Lagi. Lagi. Malah Kembang wae wetan Duno. Piye? Sampai Piye? Kok gur mau penak? Apa Kok ini ya? gur empus angine kok. lemok. Eh, nyuwun sewu. Ya, kenapa? Minta maaf dulu ya. Ya, it's okay, it's okay. Karena kenapa kok bisa begitu? Iya. Karena Anda terlalu kurus. Oke, Kamu berarti ngenyek kamu. butuh encon yang beda. Berarti ibu sing pinggir dhewe nek. Lu, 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 lu. Ini kita kasih satu encon di sini. Wah. Mungkin memang yang namanya jodohnya beda. Beda, seleranya beda, seleranya beda. Yang Mbak Deni deh, kasih sana. Dipakai ini dulu, Pakai dipakai ini. Coba kalau jenggleng Mbak Deni siapa tahu lebih bunyi, ya kan? Mbak Deni mau dijengleng Mas Victor? Ora. Wes. Kok ora itu setuju aku. Iya. Piye kok wong iki? Siapa ora? Lah kok kon mana kok kon piye? Syukur. Nah. Jarine jegleng Mbak Elisa kekurusan. Makanya munine mak. Dikai gede sampean bingung. Nah, milih kono. Lah aku piye? Syukur. Ngejak kekek sana. Eh, ora ngono maksudnya iki yo. Kalau ora iki Eh, ngecek sana. aku ora ngece, Mbak Cocok. Loh, eh. Kok pelecehan koyo kuwi pelecehan, Mas, pelecehan. Mas. Duwe-duwe Pelecehan. koyo duwe-duwe dhewe. Eh, Ora kok. ora kok. Ngelekno. Jajal, Mbak Denko, jajal muni apa ora? Ditawani sing rada berisi lemu, jajal. Sesuai permintaan. Permintaan. Nyapa? Ora apa. Loh, iki ngene iki multi talentan. Eh, Talenta. Multi talenta. Depan belakang bisa. Wah, gila iso apa ora ta? iso. Jajal coba kaya ngapa? Coba. Tembang niki. Ayo to mosok gerep. Capita. Eh, kok. Wah, bosok iki ya. Napa? Pacitan kok jepitan jepit apa? Pacitan. Ijo. Mau aku muni apa? Jepitan. Salah kuwi. Aduh, Goblok kowe. Kowe ditawani sing lemu rasa kakean protes. Ya, Ya kita diutang tuh ya. belesek. Landini yang belesek. Terus Pacitan. Bahasa, bahasa, bahasa. Mesakno ta. Bocah detek semono kok ngladeni wong loro iki. Aduh, aduh. Bocah kok lucu. Lucu. Lucu-lucu bapak. Lugu ya. Ping telu. Mbak Elisa, ayo. Heeh. Panas udan Wes. Terlalu aktif, Mas. Terlalu aktif nih, kaya kucing ning Cina lho, kucing Cina. Lah. Membawa keberuntungan. Ya, jajan apik. Drijine kaya jahe. Kok jahe toh? I kunci. Kunci lambang sana. Ora, ora kuwi lho. Yo, Terus ke? Terus iki wah lah iki lho. Yo. Ayo. Terus ke buka? Oh iya. Iki dua cewek sing berbeda lho, Tor. Kudu sabar nyerateni iki. Iso percaya, Mas, iki sing Apa? Gak apa-apa. Wani karo aku. Ora. Apa sama wani? Mbok kempit itu paling megap-megap. Ya, rampung, sana udah selesai. Sudah. Ya, sekarang sih. Urung lho, kene wayahe kene kok iso Ayo. ada prano. Sampeyan kok ngono? Sing welasi bojo loro lho iki. Suaranya mau rene. Waktu ngomong wes terus kene. Iya, Lho, iki jare iki wayahku lho, Dik mau wis bar Mbak Elisa kok eh. Yo, Yo, mbok kae mbok nom tukaran. Yo, bedan ya, Pak Lurah. Iya iki saiki wayahku. Ya wis, yo. Jare karo aku ya karo aku kok iso. Iya to. Wis kok. Kene lho ning kene karo aku. Ah. Awet tidak dimingi ya. Nih, Yo kok tak mi. Aku ah. aku wae. Aku wae. Tangan ini minyak, tangan minyak. Wah, pisan ya. Iya. Panas hujan ning sayang. Malah kayak dagocan. Sabeng kono. Pak Elisa, yo. Saya opo sih sing marang gak iso? Pilih kasih itu Pilih mamanya. kasih. Pilih kasih kuwi. Kalah gede. Salah gede. Ya enggak gitu. Ya Allah. Apa ya? Yang Kenapa pengen dinafkahi lu, Mas? Nah, lo pengen dinafkahi lo Mbak Kira Elisa. tak 300 mbok nyanyi ra. Eh, Tak nafkah. Apa duwe-duwe? Ya iya. Dari dalange lho. Ya. Toko tuku tali bojo loro rebutan pelang. Kaya malu yo. Niku ujung ujung-ujungnya tangga nang tekan ora ndase ireng kuwi ta. Wong wis tuwek ora ngalor ya. Lha kok iki foto wae oke Nek iki wis malih. Oh, tekake wis malih. Oh, kan duwe tato tekek kan. Nggone Deni lho. Wis tau rurung. Urung. Kowe iki bojone gak ro. Tatone tekek ki maune madhep kene. Oh. Pasan wis seminggu mundak dhewe. Oh. Tato telitisan. Golek kehidupan. Yo, dilasi Mbak Elisa. Nadyan wadon serta Bersama Mbak Elisa dan Mbak Dewi. Lanang. Iya. Iki nyapa? Musike wis mandek bareng kok. Sekrum pedot. Oh, semangat ya. Yuk lanjut. Heeh. Syukur bisa gunane. Mbak Beko duduk dulu, Mas Beko duduk dulu. Ah, Mbak Elisa satu kali lagi ya. Iya, siap, Mbak. Terima kasih. Kita semua, Oh, kita ya semua. Ampun, Mas Fikri. Kenapa, kenapa, Mbak? Ya luar biasa gitu loh. Nek carane tak delok-delok iku pate gojok modo. Ini duduk nih. Tapi kasih saset ya. Ah, tapi semangatnya luar biasa. Luar biasa. Menggemaskan ya. Menggemaskan ngomong sak jempole Nabi Adam. Nek gemes sampean anu apa piye, Mbak Elisa? Nek gemes sampean bawa ke Jogja gimana? Ah, Sampean bawa ke rumah. Tapi nggak cukup. Nah, tempatnya tak seselike ngendi ya. Lho, niku saged bisa, Mbak. Bisa. Sirah diketok dadekne gantungan kunci. Bisa. Ngawur lah. Tapi kok luar biasa. Ah, ini ada adik Sinta. Ada Sinta, boleh, Seponi, boleh, seponi, boleh. seponi, selindro dah. Ah, yuk. Hey. Ini kecil-kecil cabai rawit, Mbak Elisa. Iya, ya ampun. Sugeng dalu, Mbak Elisa. Sugeng dalu, Mbak. Dek aku Mbak, nggak enak aku. Dek ya. Dek, dek, ya, dek nggak apa-apa. Nggih. Iya. Sugeng dalu, Mas Akbar. Sugeng dalu, Dek Sinta. Niki hampir menyelesaikan studi kuliahnya Mbak Elisa. Luar biasa. Nggih. Unesa. Semester 7. 7. Jurusannya Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Iya, Oh, berarti betul. kamu pintar bahasa Jawa kan? Ya setek-setek. Saya. Setetek setetek. Saya iso. Setetek iso ya. Coba aku bedekin. Ah, gitu. Piye? Aku bedekin. Pripun? Kan ada kalau dulu aku belajar ada namanya buku pepak Bosu Jawa itu loh. Iya. Ya, kamu tahu anak-anak hewan itu kan macem-macem kan? Iya. Ya, anak cicak. Anak cicak. Tahu nggak? Sawah. Sawah. Sawi. Tahu nggak? Anak kuda. Belum. Belum, betul. Anak ayam. Anak ayam Apa? piye? Kutu. Lah nek piye kuwi apane, Mas? Itu anaknya Doro. Doro. Oh, nggih. Ya, anak asu. Kirek. Kire. Nek kuwi apa lah aku, Mbak? Satu lagi. Heeh. Anak lutung. Lutung. Ya. Kowe. Mengenai penonton anak asu apa petor ngono ya. Oh, sapa masih muni ya. Ya, semangat ya buat apa sastra Jawa ya. Semoga cepat selesai skripsinya. Amin. Kalau Mbak Elisa itu S1-nya program studinya apa tuh, Mbak? Aku. Iya. Pedalangan. Wah, pedalangan. Pedalangan Yogyakarta. Wah. Kalau psikologi itu S2 ya? S2-nya psikologi. Psikologi itu kurang lebih intinya itu yang diajarkan di situ apa, Mbak? Mempelajari jiwa menungso. Jiwa menungso. Yes. Kalau panjenengan ketemu kali Mas Akbar ngaten niki, melihat wajah sekilas Mas Akbar itu psikologinya mempunyai karakter sifat yang seperti apa, Mbak Elisa? Sifatnya Mas Akbar ya. Ah, jika sekilas saja melihat Mas Akbar. Kalau itu sebenarnya kalau di kita bagi dua, ada introvert sama extrovert. Introvert itu orang yang biasanya sukanya menyendiri, terus gak bisa ngomong sama orang gitu. Kalau extrovert sukanya emang Berbaur. Berbaur, gosip ro tanggane, terus cangkrukan kayak gitu. Kamu itu tipikal introvert setengah-setengah, introvert sama extrovert, tapi banyak introvertnya. Oh gitu ya. Ya, jadi ambivert tapi lumayan banyak introvertnya, jadi malu-malu tapi mau gitu. Kalau dideketin, kalau udah sempak gitu kan, Eh, apa? Sempak barang lah. Apa? Ya sama-sama Kompak, Mbak. Kompak Eh, dan sempak. semangat, Oh, semangat. semangat dan kompak, sempak. Ya, kalau kamu sama aku misalnya sempak, nah itu nanti kamu baru bisa keluar ekstrovertnya gitu. Oh, gitu. Orang-orang khusus gitu nggak kira-kira? Iya benar, saya itu introvert, jadi jarang berbaur sama orang. Dideketi cewek gitu aja, semua di luar panggung, dideketi Mbak Elisa gitu, keringet saya sak grontol-grontol. Ayo, grontol gitu. Grontol itu jagung kecil-kecil Oh gitu. iya, Itu si namanya jagung-jagung. grontol. Iya. Jadi tapi kamu seneng kan, walaupun malu tapi dideketin cewek tetap seneng kan? Ya seneng aja kalau cantik. Ya. Oke, tetap ya, tetap ya. Oke, Sinta suka gitu ya. Mas Abah juga ternyata dia suka itu ya, suka flirting gitu ya. Sin, aja sin, aja. Kamu kan yang sering Kudu ikutin. bisa membedakan di luar panggung. Kamu kan yang sering ikutin kan Aman, sih. Mas Akbar itu aman. Sip. Oh, iya. Aman ya, Cang? ya? Aman. Enggak pandiol ya. Aku kan ketemunya cuma di panggung Di gitu panggung. kan. Jadi takutnya aku tertipu. Ya kurang lebih pesonanya. sama lah, Mbak. Kalau di panggung, kalau sama di bawah panggung sama ya, Mas Akbar? Sama, Iya sama, toh? sama. Siap. Lah ora pidak jempol lho kowe wong loro. Boten tidak jempol. Ini Oke, lagunya menuruti apa? permintaan dari warga dusun, mumpung larasnya masih selindro, warga dusun Nanggungan, Desa Baron, gendingipun Podang Kuning. Podang Kuning, Podang itu burung, kuning itu emas. Semoga habis wayangannya ya toh, warga masyarakat Kecamatan Baron dapat terbang seperti burung menuju Baron, menuju keemasan. Amin. Ya, tangkep wong ditanggap. Oh, ya. Iya. Langsung cara seraginan Desinas bersama Mbak Yu Elisa. Yuk, yuk coba kau yang apa? Ya yuk. Ayo. Pikirku sire pasangan tambah manis. Mbak Elisa duduk dulu, istirahat. Ah, Dek Sinta. Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lho. Oh ngono. Ah, lumantar ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media. Eh ngono. Ah, dadi sing ora iso kepareng rawuh, iso memantau utawa memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak kanggo para-para sutresna budaya sing selalu setia memonitor pentas-pentas awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Asta Brata, kanca-kanca komunitas apapun namamu, dulur-dulur FMA, RAS, SDA dan lain sebagainya sing ora iso ndak sebut ki siji mboko siji ngaturake panuwun. Oh ngono. Tanpa para penggemar kang sarta para penonton awake dhewe dudu apa-apa. Iya mak, iya ngestoke dawuh. Dilanjut no. Mbak Aul, Mbak Aul, Mbak Aul. Yuk diwalik pelok, pelok, pelok. Iya. Mbak Aulia Pangesti mijil saka iki saka Sidoarjo. Oh ngono. Ning kelairane bumi Anjuk Ladang, Nganjuk Ngadiboyo no. Oh ngono. Diaturi jumeneng. Ayo Mbak Aul sepote sing pelok, Cok. Ya, yuk. Oke, selamat malam wilujeng dalu Mbak Aulia. Selamat malam Mas Akbar. Iya. Oh, lagi disapa kok suaranya wis gring-gring. Apa kondisi tubuh kurang sehat toh, Mbak Yu? Sehat sehat. Sehat ya? Oh, ibu kudu sehat. Oh, disumbuti penonton luar biasa malam hari ini kok. Dari berangkat dari Sidoarjo ya Mbak tadi ini. Iya betul. Wah, dah luar biasa. Ning Mbak apa ki Mbak Aulia Pangesti iki kok ora tau budal bareng rombongan tau ora Mbak? Sering nggih? Nate sering. Oh, sering nggih. Lho kok wedi Mas? Lho, maksudnya wedi piye? Kadang kalau Mas Vektor diuik-uik kok mburi. Wah. Nek bareng rombongan teng elep ngoten niku lho. Niku iki maksude menyapa, Mbak. Maksudnya dijawil arep dijak omong-omongan. Jadi di Sanggar Seni Asta Brata niku tidak ada kok, Mbak. Skandal, kasus skandal itu tidak ada. Sini tuh steril tidak ada. Nakal-nakal tidak ada. Oh, yang nakal tidak ada. Mergo nakale melumbuk teng kula. Boten sing guyon kok dikira tenang. Padahal Boten. oh suci, semuanya suci di Asta Brata gitu. Amin. Niki ada permintaan. Iya. Bacaan ini jadi harus roto. Niki permintaan yang lumantar nawolo atau surat dan permintaan dari para penggemar yang memonitor di YouTube. Nggih. Gitu. Wonten Lintang Asmoro. Wah. Sik mumpung Mas Nanang, ayo maju Mas Nanang. Nah, ayo, ayo. Wah, saiki kang jeneng Asta Brata mesti njaluk seragaman padha kancane lho. Dan luar biasa. Jan. Nang, nang. Keren. Aja mbok jongkrok-jongkrokne to, Gan. Tenang, tenang, tenang. Lo, berwayang lu. Iya. Iya. Wah, jan wis seragaman kaya kanca-kanca ning kathok izin. Jin dan Jun. Sugeng dalu, Mas Nana. Oke, sugeng dalu, selamat malam, Mas Akbar. Season limbukan kula gandengke kali Mbak Aul nggih. Nggih, Mbak Aulia Pangesti. Sudah kenal, sudah tahu ngerti ta? Wah, pun bola bali tumut Astabrata ya genah apal nek. Wah. Tapi sinden favorit panjenengan Mas Nanang niku di Astabrata sinden favoritnya siapa toh? Mengke mawon kula WA teh isin nggih. WA. Oh, mawon. Mang yo wis WA ni aku. Oh, ora kok anu, Mas. Lah kok nek tak ngonake nang kene aku ki sing isin ngono lho. Ora apa-apa, omongno jujur bloko suto blak kotang terus terang. Daripada ditutup-tutupi dadi udun kok. Ngene lho masalahnya. Masalahnya piye? Pripun, pripun? Masalahnya ki apik wedoke timbang aku. Lho. Lah sapa toh sing mbok favoritkan itu siapa? Ya, ada deh. Sinta, Sinta. Oh, ora, ora. Bu Parsimen. Ah, niku. Lho niku ta? Boten, boten. Lah sinten ora? Oh, tiange mboten nang mriki, mboten tumut tok. Oh, Sri ta. Sri ku ujian ora melu izin, ujian tugas akhir Kowe ngopo to tak sintake? S2. Ya, cek. Lah kok salting lho. Lah kok salting Sri ki ujian Oh, S2. Lah apa ora ngechat to? Kok malam ini nggak ikut Astabrata? Sri kudune mbok chat ngono. Heeh, boten kok kula pun semerep kok. Wong. Kudune jenengan doakan ngoten lho, Mas Nana. Yo nek didoakan itu sebagai teman ya itu pasti to, Mbak Aulia. Oh, Nggih. Engko nek wis lulus dari S2 Mbak Isi panjenengan kudu menghadiahi Mbak Sri. Mas Nana. Nggih, mengke ajenge kula WA ukurane sepatu piro. Wah, tekok tok. Gawakne buket no, buket, buket. Buket, engko ning dhuwure buket iki sampean. Lah lah. Ini malah ora karo-karuan. Lintangan suara ya, Mas Nana. Nggih, saderengipun ngaturaken sembah nuwun masyarakat Baron ini, Bapak. Iya. Alhamdulillah pun nimbali kanca-kanca Astabrata sak rombongan. Amin. Pak Camat sembah nuwun. Iya. Akeh kenalanmu ya ning Baron kene. Oh nggih, nek mriki pun apal pun. Bakul-bakul basar. Wah, jan mboten umum, mbot kathah saestu. Iya. Kula usah wonten basar Bu ya liwat nganti mboten saged niku. Sampeyan liwat mlebu kene nganti ra iso. Nganti miyak walah ya. Padahal dalane sing bakul akeh lampune kencar-kencar lho, Mas Nanang. Mboten kok dene ngoten. Lah kula niku nggih wedi. Niku nate kula dicuwekel kalih tiyang wedok niku digandeng cek dikira kula bojone. Eh, Mbak, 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 liwatan senes niku. Itu saestu mak cek. Iya, mosok Mas Nanang nular. Iku ngoten ta kok. Ayo. Ora kok dene dhewe kleru lho. Wah, Saking akehe ya. Ya nggih to wong saking kebake tiyang. Ya lintang. Monggo, Lintang Asmara Coba bersama. kaya ngapa, Cret? Astabrata. Bisa Ugi katur Mas Joko Samudro saking Samboyo Putra mirsani. Ngaten nggih. Nggih. Oh. Wong. Mas Akbar. Mas Nanang aja mantuk sih lho. Mboten. Biar ya. Yes. Ah, duduk dulu nanti lagi. Nun ora ingkang minulya. Ya, ngomongi. Makaten kula Lintang Asmara sampun katur. Weh, kayak sapa kuwi? Ada deh. Iya. Nggih, Mas Akbar nggih. Nggih, duduk. Ah, Mas Yoga, Mas Yoga, Mas Yoga. Heeh. Oh, nggih. Peniti khusus Mas Nanang kadang iki. Ugi ngaturke panuwun kanggo dumateng Pak inggih menika Edi Santoso. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Sing nuwun inggih sponsor utama. Oh, Pak Edi Santoso. Heeh. Sing wis tak anggap kaya wong tuaku dhewe, bapak dhewe. Heeh. Kang menjabat sebagai dewan fraksi Hanura ngaturaken panuwun. Iya, Mak, iya ngestoke dawuh. Heeh. Yo terakhir. Nah, Mbak Dwi karo Mbak Yopika jumeneng. Heeh, sepati ta. Ya coba kaya apa ya. Yo. Hey. Selamat malam Mbak Yopika. Selamat malam, Mas. Selamat malam Mbak Dwi. Nggih, selamat malam. Satu kali lagi untuk limbukan untuk penutup ninggal katresnan sih. Permintaan saka warga dusun Lo Beser. Timur dan Lo Beser Barat di Sombaron gendingipun ninggal katresnan ya. Dipinangkani buka celuk Mbak Yopika dilanggamne sih, Mbak. Langgamne sih. Ben ngendoni neh ya. Ya langsung buka celuk kemawon dilanggamne riyin. Heeh. Monggo, Mbak. Heeh. Nangis sakjroning atiku. Ugi tembang menika kula kunjukaken kagem para panitia. Heeh. Mugi saged dados jampi saya. Heeh, tangga kesaya mah. Heeh. Ya dilanjut. Heeh. Ojo lali.